Nak kowe kan gak duncalno yo gelem. Ambek dipisohi yo gelem. Sementing dhuwit. Kowe tak bedheki dikeki wong sopan 10.000 mbek miso 1 juta melendi. Gak jawab. Rai-rai kene iki, Pak. 1 juta ya. Ambek miso lah. Ya tak terus ini ben kersane niki dados amalipun Mbah Pa, Mbah Nur, Mutakin dan tenan Mbah Maksum, Mbah Sureng, buyut-buyut kula yang mriki. Jadi sandi ku lucu, sandi ku gak penting tapi penting. Nggih, ora penting tapi penting. Wis walhasil Salman itu hidup di pekarangan kurmanya orang Yahudi tadi. Terus untuk ceblukan kurma kata. Dan itu upahnya dia, upah untuk makan bukan upah bayaran karena budak itu tidak dapat bayaran. Ini lucu Mas Ulil. Akhirnya dia nesuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam posisi masih kafir. Oleh ngomong lucu, ya Rasulullah jenengan niku rak santrine kathah. Niki kurma pek jenengan. Laka sodakoh. Niki sodakoh kula. Ambek Nabi terus dibagekno santrine kabeh. Walam ya Musa min hasai'an. Dari sekian kurma itu megang saja ndak. Ya megang saja ndak. Terus muni hadhihi wahidah. Ini satu. Mergo kitab yang dia baca, syaratnya Nabi itu latak balus sodako, layak balus sodako. Sama sekali, nyentuh saja enggak. Maka hamdani sumbangan masjid, kita anggusnya apa orang. Mesti ini enak sumbangan, nyentuh ya ojo. Kayak Kang Ali misalnya untuk sumbangan pondok, ya wes. Kayak ada bendara, nyentuh ya orang. Kalau sekali nyentuh, itu kepikiran, apa mana anak pondok Jakarta, kudi. Kena... Iki go investasi sik ta ora. Sebetulnya enggak kan rekening. Hadhihi wahida ini alamat satu hadhi alamatun wahida. Kon Nabi ku ciri khase ku layak kulus sedekah. Wes bar sekian hari atau sekian minggu rono meneh. Terus muni ya Rasulullah hadhihi hadiyatun lak. Ini ki hadiah kangge jenengan. Terus Nabi jenenge wong lomo Nabi. Fa'akala min hasya'an Nabi dahar. Ya tapi umumnya ya Nabi ya dari sisi loro liyane tidak ada sahabat. Tapi kerso dahar. Akhirnya muni hadihi saniyah. Ini alamat kedua. Jadi sandi ku lucu. Wong podo-podo ngekei wae kok diistilahno sedekah gak kerso. Diistilahno hadiah kerso. Nak kowe kan gak duncalno yo gelem. Ambek dipisohi yo gelem. Sementing duit. Kowe tak bedheki dikeki wong sopan 10.000 mbek miso 1 juta melendi. Gak jawab. Rai-rai kene iki, Pak. 1 juta ya. Ambek miso lah. Mergo ya ora ana alamat nabi, ora ana alamat kiai, tapi ku alamatul muhtajin, alamate wong sing banget butuhe. Ya ku dipisoi lah gel. Ya apa ya, dikai uang 10 juta ambek miso, ambek 10.000 sopan milih nanti 10 juta timbang 10.000 tapi ngapunten namun nganter sak menten ambek 10 juta diwantem no, oke milih nanti. Jadi berarti ada dua alamat, yaitu Nabi ku layak akbalus sodakoh tapi yakbalul hadiah. Jadi alamat nubuah itu sandi, sandi itu lucu, hal-hal itu gak spektakuler. Boten kados sandi ya, jenenge sandi itu ya lucu, hal-hal kados wow. Nasturo, bukhairo itu roy. Jadi Nabi itu tenang sal mikir, Nabi itu kedah umi, umi itu lugu. Jadi Nabi misalnya serengenge kengkulon lah, kadang lugu ke tengkulon. Nah kue kan orang Nabi, jadi apa yang berpikir? Uang duit 1 juta kok piye carane dadi 1 miliar, akhirnya kena bisnis bodong-bodong mergo utekem iku elek banget wong karuan melarat utak-atik akhire apa wae sing nggone medsos ditekuni ya akhirnya alhamdulillah buang rotenan. Awal hasil akhirnya iku ya Nabi itu tetep pinarak gir kulon padahal sing kenging-kenging kulon tapi pohon yang meres Nabi misalnya panas banter mboten angsal Nabi kok cung nggowo payung kok panas ora oleh wae Nabi beto mios ya mios alam sing reaksi wah Nabi pe metu terus tu diluhul koma mendung sing ribet. Nake kan gak? Apa metu panas gua payung. Golek mobil sing ono asine. Terus pamer Alphard barang mau tuh kali. Ono. Repot. Sebab ridho dadi Abdus Zaujan.
Jadi beliau kebetulan pas itu yang dipelajari itu tiga alamat. Napa tiga? Lah ini yang paling angel terakhir. Wa baina katifaihi khatamun nubuwati qad ammahun nuru wa ala. Ning sisi kirine pundake nabi ku ana khatamun nubuwah. Niku sing rodok kangel. Mergo nabi ku sering pakai baju. Ora oleh nabi kok sering bledek kok hamdani ora oleh. Ora oleh. Itu jadi kiai ora sah pemene dadi nabi. Enak jadi penyuluh angsal enak jadi kiai. Kiai desa yo oleh. Kiai ku kelas-kelasan. Bingung, iki piye sing alamat ketiga. Walhasil nabi banjen ge nabi. Pas nabi badhe wudu dinteni enak menawa copot jubah. Jadi ngenteni nabi wis panjen nabi ben nabi. Delalah pas Salman mriku niku pancen dicopot dening nabi. Dicopot mriki wonten khatamun nubuwah. Khatamun nubuwah wis semacam nopo lah bercak nopo sing tapi jelas nur berupa ya bercak tapi indah sekali yang menunjukkan nyucuk langsung. Ya ini orang yang saya cari karena dia punya dia Salman maksudnya punya definisi tiga alamat dan semuanya ditemukan pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah niku sing mari ekstrim. Lah Quran ngene iki nak ra wong alim ra iso maca. Wis aku ya apalo sundulan ra iso maca. Sing iso maca wong alim. Yaiku sing dimaksud alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna.